Mas engko kendangane ben iki joget kaya ngapa? Digawe sing joget. Oh iya. Ora sing lomba ngono kuwi. Iki lali tenan iki aku. Lali ya. Lah sakepane aku ya ora ngedot. Mau bar netro kopcak. Saiki utek kopior. Oh, utek kopior. Wah, nang panggung ki angel tenan lho. Sing guyu garek guyu. Lah iki mumetenan jauh kok kelangan kang tenan aku iki. Kok dieling-eling saka ngarep mau lho, dieling-eling. Angel. Ya. Ayo ganti Tatin. Ya, sing disuwun karo para pamirsa. Ya Tin. Tatin. Nggih niki ngadeg lagi. Suwi ya. Kancane iki nek ngadeg nyat-nyat kowe iki ndadak endi sing benake wiron, endi sing lempit weteng. Ha ya wis dadi kesuwen Bang. Apa nek sing dilempit? Stagen ora ganas-ganas Tin. Mboten ganas, men melek lho, melek. Heh. Melek. Melek lir nglilir. Iya. Saja kuwatir tenang wae wis pokoke santai nek aran. Heeh. Lah ngopo kowe mau sisi ora? Takon melek lho. Melek iki lho, aku wis mau ke mayang genah runtut ape kok dilek-lek. Runtut apa le omongan besasur rono rene kok. Besasur ki tembung apa? Dia apa jenenge disaruk-saruk lho. Lah ya ora apa-apa kok wong jeneng ngomongan disaruk-saruk kok ora entuk. Lemahe disaruk kowe entuk kok. Omongan ra entuk. Wis iki apa? Apa? Nek disaruk ngono kan ya ora jelas omongane. Jelas wae saking pintere wong delok kok. Kuwi nek mono mbok paske nggon mic ngono lho. Hah? Rada lenggak ini. Ngene. Heeh. Omongan Aku kok manut karo kowe. Lah mic nang ngarep kok ya ngene-ngene. Ya ora jelas. Aku ki nek ngene ra weruh e. Ra weruh apa? Ayo terus meng gagap-gagap kok kene udu ya. Mau aku nek ngene. Dipaske iki lho, paske. Ha iki pas. Nah, ngono kan seru. Ya seru ket mau ya seru kok rewel wae ora. Iya. Ayo gawe nambang. Kok yo ndangak terus. Ajare kon nglangak, kon ndangak. Tak kon ngepaske nggon mic. Heeh. Kowe arep anu apa piye gandrung karo Pak Duko piye? Emah. Hah? Di aku. Kok wedi piye to? Ngawur ya kae. Apa? Dukuwe. Lah ya ora apa-apa jeneng gandrung kok ngawur, gandrung ki ya ora ngawur kok ya. Apa piye? Esere Mbak Ani. Aku wis ping pindho, duwe iki diplekoto genti wae ora apa-apa. Iya. Ngono ya, Mak. Ora apa-apa karo kowe sing digandrung kok karo Anik duwe sing digandrung. Wah, mesti apik. Iya. Apa piye? Manut aku. Kok, rene kok. Iya. Serai iso ngadeg. Sapa? Dukuwe. Oh, ngece wae. Sing nguasani Casagrande iki sapa? Aduh, jan. Nyenengke. Gleleng e. Oh, kae. Sing nganggo surjane wis disingsingke lengene kae kaya. Iya, wis kaya. Oh, le mlaku wis. Jame mati lho kuwi jame di. Jame mati. Oh, mau tak takoni. Lah kok nganggo jam? Akarmu gak panggung jam piro kok mati. Oh ya. Mbok nek mati aja dienggo. Kaya wong tipis. Ah, mutarawe. Kan ngopo iki? Ya mbah mana dalange kan ngopo? Ajare iki pamundutan lho nek ora percaya layange ana buktine. Oh, bintang tamu Pak Duko. Plus Tatin saking kelompok gandrungan Framen Suminten Kandang Puger Asri. Yo, nek Tatin ya ora wangun dadi Suminten wong alusan kok. Tatin ki alusan. Aku halus ya. Kaya lembut. Tatine cempluk. Ya. Dukuhe gentro. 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 Heeh, nganti gentro. Wis ora apa-apa. Iki gandrungan ning etok-etokan. Ayo ora sawet. Wong aku mau wis diweling karo bojoku. Apa? Piye? Diweling piye? Mas. Nek kowe isih seneng karo aku. Heeh, terus Le gandrung ora mesra-mesra ya.
Nek wis wani maju nang kene aja mikir bojo. Oh, kapok ora. Lah aku yang ndek bojo lho. Lho. Kene endi ya wong ya aja. Piye? Sida ora? Ampun kondo sinten-sinten lho, Be. Nah, iya ora apa-apa wis. Bener Tatin kuwi jarah seniman ki profesional kok. Ngono. Demok ora apa-apa. Ora apa-apa. Demokan nek iso. Demok wae dhewe kok. Ayo mbok ki didemok. Wis. Tak weruh ngono. Kan nembang napa niki? Ayo gantrongan kok nembang napa to? Ha iki tak liriki ketoprase, turuk-turuk terus kok Tatin ki dadi cempluk arep ning pasar cegat karo Gentra. Mandeg bluk ngono. Rada kasar wong Gentra ki anake Surabangsa. Woh, aku nek kon kasar gelem, ayo. Dadi ini nek kon mesra. Wedi nek nang omah. Ora apa-apa mau Budhuka wis nyalami aku kok wis. Jare sing ora setuju wayangan wing bojomu tok. Setuju kok. Oh, jare muni mau ora setuju mergo nek wayangan kowe sok gandrung sinden kuwi terus ora setuju. Sayo Mas, lek tuk-tuk tak kasar kene. Ya, turuk. Aku saka ngendi? Sakarepmu. Neng? Saka kono lho masjid ke. Wah. Tok. Tok. Ayo, Kok kliwate? Ora apa iki tukange kenthong lembar ming sithik kok. Lek kenthong ya sakarepe dhewe kok. Ming ketoprak ecerane kok. Bayar sportif yo. Kentongan kok iki mau ngomongke ketoprakan ora kok wayangan yo. Iki sida gentho. Gentho. Gentho kok gentho lho. Gentho nek gedhuke wangun gentho mane gentho. Kowe sida dadi cempluk? Iya. Iya. Aku gentho. Cempluk kurang kasar. Oh. Yu. Wah. Oh. Yu cempluk. Kok mripatmu kaya arep metu to? Lah ndelokke kowe. Piye ngapa to to? Ora apa-apa. Wah, iso bandemi wong delok iki. Oh, ketoprake edan. Tuku karcis larang-larang ming ora kaya ngono. Mandek sik, Bro. Wah. Kowe wae sing pinter kowe malah. Ha ngene tambahi bayare aku tak ketoprak. Kowe arep nendi? Aku arep mulih. Lah kowe ngapa tekan kene? Mbok ngalih, aku arep liwat lho. Omahku ki kene kok. Lah ya ngalih ya aku tak liwat. Ya lek liwat to. Kene. Wah, iki ra dadi nek carane ngene. Pancen tak gawe ra dadi iki mergane iki. Carane iso masuk rumah sakit nek gagas pemaine. Mandek sik to, Yu. Aku ki pirang-pirang dina nyegat kowe nang kene, Yu. Nah. Ning ora kudu persis to. Ora kudu persis, kowe kok persis aku to nek kowe dadi dalang. Cilak ngantuk iki cempluke. Wah, kuwi cempluke arep nendi? Heh? Arep nendi? Arep liwat. Ya kene metu kene liwat ora mau ado-ado. Yu, aku ki wis suwe nggonku lam-lamen karo kowe. Pengin sak perjagong. Awit aku kuwi duwe rasa karo kowe. Ning nek kowe ora gelem, ngomong ora gelem, nek gelem gek kaya ngopo, gek ndang kepiye. Kok kabeh mbok omongke iki terus aku kan jawab apa? Lah ya sak isa-isane le wangsulan pokoke omong ora gelem kok. Jenenge wong tekan ki ya siji-siji kok kabeh
ditekokke. Ayo engko terus le wangsulan drindil sing akeh kae wong ora gelem. Siji aku mah karo kowe. Ya wis. Ya sik ngalih. Aku ki wis ngalih kok. Gek liwat to. Ya mah. Mengko tak cekeli. Apane? Lho, sak karepku. Ya. Gek liwat to. Ya wegah aku. Gelem mo? Mah. Ora gelem? Ra. Weh. Lah iki sing marahi anu. Gek liwat to. Tak wenehi wektu nggo liwat mumpung aku sabar, Bro. Nek aku wis ora sabar, kowe tak ruda paripeksa. Ya ora kena ngono kuwi. Kena. Ya ora, aku ora seneng karo Sak karepku aku wis dikon jalange karo ngopo. Lho, lah Kowe apa? kosek aku ora melu-melu iki. Nek ana kasus aku malah katut. Ayo tak tanggunge dhewe. Aku kok tau mlebu kaya. Mlebu ngendi? Ae. Setam mlebu ah. Iki dadi ora kecekel pola kowe muni sik. Aku tok katut-katutke. Ha sing ngundang kene mau kowe. Ha ning aja ketoprak iki ora ana dalange kok. Oh, Aku dikon dalange piye? lah skenario sing ngatur kowe sik. Arek aku ora meh ngajari ketok. Kowe iki ngeyel banget kowe iki. Ten. Poplok. Iki ten poplok. Ayo plok. Oh. Plok. Apa? Kok malah ngeden to? Piye? Ana Mbok apa? wangsulan sing becik. Iya, ana apa to, Gento? Ora ana apa-apa. Gendone ya jiri. Gek liwat to. Nek pancen kowe arep liwat to. Aku ora ngenggeg-gegileh liwat ning yo aku tak cedhak karo kowe sakwentara. Ora Sak tenane ana sing bakal tak sampeke karo kowe. sampeke piye? Sampe ente. Lah ya kuwi lho, aku asline wong Indonesia lho. Wong Indonesia aku asline. Ha iya, aku ku ya wong Indonesia. Ana sing bakal tak omongke karo kowe nek nyatane aku ki arep seneng karo kowe. Lah kowe gelem ora? Oh ya ora sudi no. Ha wis Wong mesti kowe ra gaweane sudi. gaweanmu mabuk, maling apa-apa tak tandani kok arep. Waduh. Ora yo. Lah ya nek jenenge Gento iki gaweane ngono ta? Gelem mengko tak wani dhuwit. Mah, padake aku wong Ora wedok. nggone maling. Apa? Iki dit resmi. Duit resmi kae nek aku ora seneng ya padake aku barang apa piye tok tuku. Wis ora gelem tenan. Ora sudi. Meno. Ayo nek sinom semono kuwi. Tuhu mesti kane galak kleru to. Pedro kok pelok. Kleru nekat wae ora apa-apa. Jak jenenge Gento ya. Gento sak isane pelok. Pelok kok. Ya omong sikik no, pelok Mas ngono. Ketoprak wis pentas kok. Mesti lah rak kleru to. Aturane penonton bubar kabeh. Iki ketoke nek taun ngarep aku ora nanggap. Ora sampe kuwi aku ya ora iso ketoke taun ngarep. Aku remuk nek ngene iki aku. Ora iso aku nek ming regane ajek aku ora iso. Alah. Ostik. Ah semono. Yo. Tuhu mesti kaneng. Gento kok suarane apik. Sarwa salah aku. Aku ki wis le dadi panitia rekoso nang kene isih diplekoto, diklerokke wis sing digandrung ra gelem. Kowe gek dapukane elek banget aku ki. Ya ora apa-apa kok ya. Piye? Kanyo Dene Ora kena maju-maju sik to. wong ayu sekare
ati susu salai jember-jember maringi lembu-lembu nyedak kene Aja cedak-cedak. Sikilmu gegubet kabel lho. ora apa-apa Nek kesandung. ora apa-apa aku sing penting nyedak aku Ngomong apa? Mbok ngomong sing jelas. ate kono terbatas mesti cedaki Ora mbok sadirana ngono lho. aku pengen dene Ya rene iki aku tarana. tok yang ngedal lho aku tok yang ngedal lho ya ye Ngapa? ngono ya Oh, duwe mendem wis. Latinya manggis meraati Aku tak liwat lho. aku ya mung dene wiwata Ora ngadang-adangi ngono kuwi. ora Kalih. gah Aku arep rono lho, arep mulih lho. aku ya arep rono Ya. lah dalane sempit Kowe rene, aku tak aku kono aku Meh? ya rono aku Oh nang ngono kuwi to? aku rono aku Ya kan mbok melek, matane iki melek. waduh Oh nek ra meleki ngene-ngene kok nek nyamplok liyane kok ijo arep Is nang kene diajeni dukun nang kene dimatak-matak. Lah nek tangane ngene-ngene nek merem kaya nek nyamplok sing Ora apa-apa. jak jenenge genthok kok Wis wani nang panggung wis wani kesampluk. ya jangan. kowe do seneng aku mulai remuk Remok ben kapok selae kok le. netra kocak Netrane kocak. rinti rinti Ora. Aja ngono kuwi to. Oh, gobek. Ngapa? Sastra gobek. Wong kok nek kaya ngono lho. sing saposo kowe Mah. Mah. Nek amongan nganggo mic didep ora jenenge dinggo nek dinggo ki dinggo ya sakaremu. Pengene mbok apake mike sakaremu. Ah ya bener kuwi kok ya dinggo ki. bener aku ya gilok-gilok ya ning benere kok Ora. Ngapa lho? mengkon manut kowe kok ngayale rajamu Ya wong nek aku ora gelem kok kon manut. Aku sarep munggah arep liwat kene lho. aku kuwi nyawang kowe ki wis seneng Ya wis nyawang wae rasa ndemok-ndemok. Rasa nyedak. Tak tutuk. Gelem apa ora? Ngapa ta? Kok malah melu-melu? Aku main nuthuk kono gelem apa ora kok. Pengen melu ngetoprak piye? Ra emoh. Emoh rawani aku. Rawani ya? Heeh. Tak seneni bojone. Ora ngopo. Kaya duwe lho. Endi? Kuwi tak wedi karo bojone kok ya wedi. ra
Saiki ra wedi? Aku nek kon kendel-kendel aku. Ngopo? Iya. Aku ya wani ngopo? Arep ngopo? Arep ngopo, ha? Aku ora apa-apa kok. Arep ngopo, ha? Biasa. Biasa wae ora ngono kuwi. Lah ya piye jare wani? Aku ya saiki tak wani wis. Aku ora wani kok. Biasa wae ora. Oh, padake apa? Pinggir tak liwat. Jare mau wani. Lah ya aku wani liwat saka kene. Aku tok-toke genti sing saka kene iki. Ah iya. Terus Yo piye? nganggo Mau? pindah ndak mung monoton. Terus piye mau? Ambo. Aku mayang kok Terus kursi kepiye? ketoprak. Ora ngerti. Kapokmu kapan? Wah, lah iki nek kelangan ngene iki cilaka iki. Mergo arep tok tabrak mau lho. Mas engko kendangane ben iki joget kaya ngopo? Digawe sing joget. Oh iya. Ora sing lomba ngono kuwi. Iki lali tenan iki aku. Lali ya. Lah sakepane aku ya ora ngedok. Mau bar netra kopcak. Heeh. Saiki utek kopior. Oh, utek kopior. Wah, nang panggung ki angel tenan lho. Sing guyu garek guyu. Lah iki mumet tenan jauh kok kelangan kang tenan aku iki. Kok dieling-eling saka ngarep mau lho, dieling-eling. Angel. Angel. Ya pokoke sak nyambung-nyambunge. Ya waton wae watonmu ni. Kelapa muda. Lho, Apa? Wong gandrung kok kelapa muda, kelapa muda. ayo kelapa muda ki tegese cengkir, ngono lho. So nek ki kenter ya. Ora cengkir, ngencengke pikir wong tresna iku kudu kenceng pikire kok. Apa? Yen tan bisa gandeng onco kendhok iki joget piye? Ayo. Iso. Ayo joget. Tumekan ning pati Kono wae kono. Mandek. Kok dawa men ya? Kowe karepe arep kepiye to, Tok? Karepe men kowe katutrana ditarik. Kok kaya ngulur-ulur apa ngono lho. Aku lek mung nyekeli ya kenceng banget kok. Mula ditarik ya ora nyedak. rene ya. Aku ki tresno tenan lho karo kowe iki. Mbok rene ya. Ora aku kukur-kukur mbok ono ki sadus wae urung. Wah. Aku ki arep ngukur kowe kono ya wae, ora. kono wae, kono wae. Heno ora ora. Ngapa ta? Tak peksa ora kalau. Oke. Emangan lamu Tok tok tok. Aku ki Mbak Yumu lho. Kok arep seneng karo aku ki? Terus maksudnya tok yo ben tok. piye, Mbok? Nono, aku ki tak mulai. Aku ki silak digoleki simbok Aku lho. gelem bali. Ning nek wis tok wangsuli, Apa? kowe seneng karo ora? Ora? Wis suwe. Aku yo ora seneng karo kowe sak tenane. Ya wis, Ning ayo urip bebarengan karo aku. Piye? apa? Ngapa? Ya nang kono lungguh-lungguh kono apa ngendi kene? Kowe kepengen di tutuk parut gundule. Wah. Lah iki. Kayane ora nggo parut karo nutuk parut iki. Wis nek ngono aku tak bali wae. Nek kowe ora gelem, Kono mulya kono. Tok tok tok. Aneh dikose kok.
Arep mulih ben mulih. Oh, tengok kono sik kok, ora tanggung jawab kowe. Kowe iki wis nganu lho, aku nek ora tahan ki mau iso jantungan lho. Lah Gebrak Tatin sing kaget aku kowe. Kowe ora, ki engko Tatin sak tembangan. Ah terus engko kowe gandrung neh ning kowe dadi Dimas Broto doyak-oyak Suminten. Ah, kuwi memang pengen to. Pengen sing ana sing senenge to. Lah engko calone disenengi kuwi. Tenan. Lah piye? Gelem Apa ora? doyak-oyak sik engko le nembang keri. Rasah inguk kono. Hah? Apa le nembang keri doyak-oyak sik? Ketoke ben nyambung doyak-oyak sik. Kowe tengok sik, Tin. Kowe tengok sik, Tin. Ra, aku pengen krungu suarane. Oh iya. Oke. Iki sing anu apa? Sing ketoprakan apa? Ora kowe iki kon Kok nembang. kok ejik kaya seneng terus to iki? Hah? Kok ejik kaya seneng Aku terus? ki bacot dadi gentho lho. Terus maksudnya? Ya pokoknya aku nek urung medun aku tetep pengen dadi gentho aku. Nah, ya. Lah kok dadi kae lho, Broto. Lah aku rak mengko. Lah ya, lah saiki wis ra. Iki aku usah tetep gentho. Terus karepe? Ora ndek karep. Wong iki yo asine mung nantang tok nek tok tenani ora wani duwe kuwi. Kok nek nekat tenan aku ya wedi. Ya iso kuwi. Niki kan apa? Apa ki mau jenenge tembang Podang Kuning apa mau wis ro Podang Kuning mau? Sampun. Gubuk Asmara? Mpun. Sik sabar, sabar. Iki lagi tak teliti. Sesideman, wau. Heeh, sesideman. Heeh. Wis yo. Ya. Terus kok madhep rene terus Pak jenengan? Ya ora apa-apa gawe penak wae. Andelok dukuwe kuwi aku seneng. Niki kalih dukuhe. Lah iya sesideman. Sesideman. Heeh. Ya isih dadi gentho. Ora, kan kentho terus. Karepe Lah le sesideman aku dadi apa? Ayo dadi gentro. Lah iki iso ora gelem dadi anu Cik. Cempluk ra gelem wis ora dadi cempluk ora. mulai? Ya. Wiwitane anderek sang pekik priya bagus kang olah Rokok. budaya Sowan menyang sowan menyang kathok kutha. kathoke sapa? Iki jame ya mati. Ngene Tatin ki ya mati. Ya ora. Deloknya didelok ki. Jam pira? Aku lak sing obat tanganmu. Maksudnya? Jame yang tetep meneng wae ngono kuwi. Oh lah ya, duk gue ya piye ya len jelaske wong Ya nek ra- bener kok ya Ya bener kok aku kok. sing urip ki tanganmu nek jame mati. Jam itu barang mati ya. Sowan menyang kutha gedhe Sik ngantuk. Ketuprake bubar aku ngantuk nek. Iki aku ya tetep urung entuk medun. Urung pokoke. Wah, ya kelakon lemes tenan iki ning dhuwur iki. Kowe nanteng nang ngono sik. Lungguh entuk. Entuk ora? Sapa? Iki lingguh entuk ora? Aku iki ora krasa kok takon ngadeg nang kono ki arep nyawer ora ngono lho. Oh. Lah iki lagi gending iki lagi buka kok kon. Oh iya, berarti dirampuke sik. Ayo didelok jogete gawene sikik kok. Oh iya. Jogetmu kudu apik kuwi. Nek apik pira? Nek apik pira? Wah, lah nek kono regan ngono kuwi wong aku ki cah lumah. Cah nyanyoh watone iso gawe lega, pikir. Wah, iki Tegese joget
mu. Ya, mengko ya. Yo. Saiki bawa sik. Yo. Bendera Treska yung selendang kuning kang saking wukir suara kurang permana Nena. Sapa? Sing kurang permono sapa? Gento. ning wasis angung marang bendara Lelole. Diah Sulistya pijer ngincangake alis Terus no sesideman Kok jogete ngotal-atil. ya mengko wong urung wayahe. Oh, iya. Sabar. Oke. Liwat kincanging alismu kawasan ganda atiku nadyan musling serius aku isih mampu lateni solamu mangka kowe bocah gunung nadyan bocah genang ketuwungan trimo jiwa ragaku pak karun kehormatan
Wis kowe lungguh Tin, kowe lungguh. Ha ya.